Ayo iki aku karo kowe ngempek iya melek-lekan ana kene. Nggih. Yo ngaturi Mas Gareng sik ben joget ana kiwa kotak ini. Monggo. Petuk serampat co karepe dijogeti Mas Gareng. Ha, kaya ngapa jogete? Monggo, yo. Yo ta. Bintang kecil di langit kali apa saja yang ngono tok sing ndang ngono bingung kok ngarep ngono ya teke pikir ya apa apa sing gendang bingung sing joget menggah-menggah. Ane aku seneng Mas Bendran iki. Seneng wong kowe mung lungguh tok. Apa ya dalang aku cenanangan lah kowe teno. Munggah mudhun. Wong ya kudune yen cara wong ke nganggo warning pemanasan. Lho mas sore wis panas panjenengan joget wis pirang-pirang kok ya. Sing panas iki dudu awake hawane iki. Ha ning tenan kok. Ais niki lagi napa niku cuaca iki lagi ekstrim banget. Mula yen awan panas ora elok, yen bengi nek dilalah ya ademe ora jamak. Iki sing diarani apa peralihan musim pancaroba, mula ngati-ati jaga kesehatan. Nah, niku sing kula karepke. Betul niku. Jane awakku ya wis sehat ning kupingku sing bosok bengi. Lah ning apa ta? Lantere ora umum lho. Lah ya kudu banter wong didukung sound system hebat ya ta, panggunge elok, lighting panggung, lampune ya hebat lho ora. Sing diarani yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani, tontonan bengi iki total wis nggih markotop. Nggih. Wong yang dengan iki ujebe syukuran dengan syukuran hasil maksimal yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil. Leres. Ning anu Mas Gareng, mundi dawuh saka panitia. Sesuk kuwi dudu dina prei. Besok itu hari kerja kita. Kejaba kuwi wong ki tontonane wayang. Nggih. Mergo wayang ki ana tegese ana rong hal tegese. Apakah arti dari wayang? Dipandang dari sudut spiritual dan sudut sosial kemasyarakatan. Nek anu sosial kemasyarakatan. Sosial kemasyarakatan kuwi jelas wayang kuwi watak manusia tergambar semua di sini. Nggih. Yang kuwi saka tembung yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Nggih, niku nek sosial kemasyarakatan. Nek saka spiritual. Wis genah kerep diucapake wayang ki wajib sembayang. Nggih. Elinga wong ki kudu wajib sembayang, saya wayang bengi iki di pangku masjid lho. Oh nggih ta. Iki yen engko bedhog subuh ki sadurunge kudu wis bubar. Mila
niki anu loro-loro gawe. Loro-loro gawe. Sing sepisan ngurmati napa niku para kadang sing muslim. Ya ta? Upama wayangan aja nganti nerak subuh. Nggih. Terus sing angka loro dawuh saka panitia pancen iki mengko wayangan ku rampung maksimal jam 2 luwih sithik. Nah, merga sesuk sing kantoran ya iso tindak ning kantor ora ngantuk. Nah, iki ya kudu ade menghormati wong dipangku masjid. Ah, saiki artine apa to masjid kuwi? Apakah arti dari masjid? Masjid ki rong suku kata masjid. Mas masuk ke situ nawa itu niatnya ibadah. Oh iya, tadi mlebu rono ki ibadah ora entuk kok mlebu rono nunut. Niate ngejolke srandal iki ora entuk. Nunut turu barang ora entuk. Jit jidat segara tampilkan ke ubin melakukan sujud salat sembahyang. Dadi nek wis tekan kono kuwi kudu ngipatke kesenengan lahir. Betul. Ora si liya mung kejaba pasrah karo sing nyipta urip. Betul itu. Wong ya Mas Gareng wis nindak haji kok ya. Nggih. Mula ya kudu kena kanggo patuladan ya Mas Gareng. Nggih yen tulodo dereng mung kula sebisa mungkin melakukan yang terbaik bagi diri saya. Nggih, heeh. Nggih, wong mlaku niku nggih kudu mula kula seneng hasil yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil sini maksimal itu karena pegawainya sudah memenuhi kriteria 5R. Pegawai memenuhi kriteria 5R. Dari paling atas sampai paling bawah itu 5R telah dicapai oleh mereka. R pertama, pinter. R angka loro, bener. Sing angka 3, bener. R sing angka 4, kober. R sing angka 5, ora gampang keblinger. Lah niku sing penting. Nah, agar kabeh ki ora gampang keblinger wis bakale lurus-lurus wae hasilnya iso maksimal. Bener niku akeh ning durung karuan bener. Sing angel nggon bener kuwi. Nggih, mula yen rumangsa bener, aja terus golek kebeneran, gitu Mas. Ning kudu piye bisane sing bener ki mau dadi bener tegese anut karo sejatine utawa upama sepur ya mlaku ning ril sing bener gitu. Tur yen wis pinter ya aja dadi keminter. Nggih, heeh, bakune ngeten lho Mas. Etika kerja tumrap para karyawan ya kudu dijunjung tinggi. Betul. 1 kepedulian, angka 2 keterbukaan, kaping 3 kebersamaan. Pun kula yakin yen bab niku dicepeng hasilnya maksimal. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Padang rembulan rembulane tanggal 1 yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin padang rembulane tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodho. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Repot dadi petani, salate aja nganti lali. apa maneh yen wayah tandur, salate aja diundur-undur.
repot to yen garap sawah salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereh repot to yen dadi sinden salate wis mesti opet sinden asmane Badar sini sregep salat lan sregep ngaji yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane Mas Eko sregep salat Mas Eko repote yen dadi yoga salate blas ora ana terus apa meneh sing tukang gendang ora tau salat seneng wedokan Salatullah ah syukur ra kendangi to wong senengane ngenyek kancane ora ngenyek piye arep modar kok lagi arep kok lho kuwi lagi arep lho lho sing penting jek panjang umur jek sehat iku kudu disyukuri kok ya lho nek wong iki sing marai pedhot nampasku ya sing gendang kuwi modele ditembake ngono ya nesu oh pedhot napase piye ngene lho kabeh iki gumantung karo penyesuaian sing ngendang sing enom sing joget ya kudu ngono ya enom ning wong mobil iki iso dilakokke alus iso dilakokke bater yen wong tua ya dialuske oh wong yang 40 km/jam cukup ora 120 pedhot ususe neng kula yakin nek panjenengan tetep tetep nyopak wong ya garing apa bayangan lawas iki mesti tetep elok ya jane elok nek napas sih ora iso dicolong iya wong kok senengane kok aku ora usah nesu wis kabeh iki ana tambane iki ora nesu iki menggah-menggah oh menggah-menggah menggah-menggah kok nesu tak goleke tombo kok sapa Mbak Wiwit oh ora sida menggah-menggah ora wis ya pergi Mbak Wiwit nyedaki Mas Gareng ini maka pujiku muga langgeng pujiku lan sarasariya Wiwit. Nah, mang tambani Mas Gareng niku ben ora rumangsa disiksa. Aku tambane Wiwit iki kurang marem jane. Lah sapa? Aku tambane luwih marem iki Betty ya lho. Sapa ta? Betty Ciripa. Endi ta? Kae sebelah Darsini kae Betty. Ciripa. Oh alah. Rene golek teguh. Ya ya aku gen munggah rene. Oh ya. Ciripa kesini dulu dong. Ayo. Sebentar saja. Rene. Ciripa Mas Gareng itu ini loh bosen sama aku. Aja Kuwi ketoke anteng umur rene aku dikledak. Ora apa-apa, mbok Ora ngarep kok. anu bentek. Alus kok Mas. Alus kono. Aku karo kae kok lak padha bodo yuta tek tegum tek.
Ya ya ya. Ning anu Pak sing jenenge Gusti Allah kuwi nek arep maringi rezeki ora kurang dalan. Betul. Nggih ta? Kita di mata Allah itu semua sama. Sama, Ora sing wis. dibedake. Loh, Mas Gareng. Ayo kok aku toh sing mbok pakake. Boten tegese niku aja nganti apa niku memandang sebelah mata. Zek. Aku ora mandang sebelah mata, mataku kero kok. Iya. Mbak Wiwit, Dapur. nang tambani Mas Gareng kula nyuwun sinom cing kok grandel. Lah iki suwe kangen aku. Nggih. Wiwit. Terus engko dibacutke Dendang Semarang, mudune Bengawan Solo. Wah iki medley. Dele. Nggih. Ya. Oh, dandang gula Semarang. Oke, boleh. Ya. Ya, iki wis taunan ora tau metu dandang gula Semarangan. Ya. Dandang gula ameng-ameng nyawa iki. Maka. Ya, Mbak, kayak apa? Maka. Ya kianiro kang parabra juret namun bisa Kon rene. sampeyan ladu saumpama aku nembang ngene iki Ciripa timik nyedaki Mas Gareng ketoke kok indah Sapa jenenge? banget. Sapa? Ciripa. Tak kira Ciluba. Ya. Oke. Ciripa kesini dong sayang. Ah, alu kok kene sik. Lah jenenge ra Ciripa, Ciriwanci Geniwa. Dinawa mati. Ciripa. Wah teguh weruh kae ngelek idu. Rebutan harus kendang jaipong ya. Ya, lanjut, Pak. Tu enguni Iso leh ngerti ilang kuwi. Ya. Ya. Prabu Lanjut, Pak. nanane kang kinong tri prakara guna kaya Nano purune kang den hantepi nuhoni terahu neoe ya tamu
negarane Terus bangun negarane. Halo, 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 halo. Cinta sayang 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 di kowe ing bantal gawa cariku ya siapa bisa menggulung tenda tembak ning celone cari kapok enjone sayang sayang Bengawan Solo saya ditolong terima kasih ya Mbak Iwi Bengawan Solo lanjut Mbak Iwi riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani lanjut Mbak Darsini iya musim kemarau tak seberapa air di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu ya Mbak Dar air mengalir sampai jauh akhirnya ya Cesane bisa duduk suara ini tak pindah kene ana endi to kupingku bosok basa wis kebetone nongko iya lanjut Pak Dar ayo itu perahu Sembah nuwun Mbak Wiwit penjang sampun ngaturaken dandang gula Semarangan kita suarane apik tur ya pas tepat niki wonten bebingah ditampi ora mung perkara wujude ning tali asih tandha tresna. 100.000 rupiah kangge Mbak Wiwit monggo diasta Mbak Wiwit. Ampun nggih. Mas Gareng, sik aku tuh saweran lah iya kok sik to aku ki yo piye Wiwit, ning apa ta? Oh, Eka. Oh, nggih Nduk Eka. Oh, gue Eka. Oh, Eka. Oh, GR. Oh, niki GK kabeh. Mboten. Oh, bapake Oh, berbudi bawa leksana kok. Iki ya bawa leksana ya bawa. matur nuwun. Nggih. Niki Eka, Pak. Nduk Eka. Wong deprok ya untuk duit ya. Mbok wonge rasa meri, wong kebesane dhewe-dhewe kok. Nuwun. Ya cepet gede. Lah iya. Ya kene-kene, Eka karo Mbak Fami ngatur rene Eka. Oh, alah tak rono iki jebul rene. Mriki Mbak Fami karo Mbak Eka kene, monggo. Turuk. Ya. Pagendake akhir itu saweran dulu. Iya. Tenang Du, saweranmu wis tak cekel iki lho. Sukun. Terima kasih.
Wah, tenan kowe ngrokok siji wareg kowe. Pak De makasih lho. Apa? Makasih. Makasih aja karo aku karo bapake kae lho sing maringi. Ya udah pengen sak makasih yo nan. Heeh. Lah Bu Fahmi urung Bu Fahmi. Jare kan aku mbok gawa, Mas. Aku ki jareng dudu makelar. Kok nggo duite wong. Mbak Fahmi. Belum. Bapake ngendi Paling kuwi Bu Fahmi. Iki paling Bu Fahmi. Nyanyon perso lek mboten percaya. Lho duite Fahmi. Ya sing magawa kuwi. Oh, niki gene Fahmi. Heeh. Nggih ta, Mas. Iya. Matur nuwun lho Mas Gareng Gareng. kok diparingi malih. Matur nuwun Bapak. Atur nuwun nggih Pak, panjenengan. Oh, sik aku urung. Aku wis urung. Oh. Pak, wah. Nggih, matur nuwun Pak Kamari. Oh nggih. Oh, Pak Kamari matur nuwun Pak Kamari. Nggih. Oh kagem Mbak Suci. Oh nggih. Kagem Mbak Rizki. Oh nggih, saged. Mbok bocah iki kok rene dhewe. Wong ora seneng yen aku itu saweran. Wong ngalah to karo adike, kan Ngapa? sing luwih nomi ngalah. Lho aku aja mleh karo adike wong karo anakku ora ngalah kok. Iki paling bapak tromboling lho. Ha iki ana nawala iki, Mbak Fahmi diatur iki sik. Nyuwun lagon sambung wanci dalu. Nggih. Katur pandhemen Ringgit Purwa. Nderek mirsani Mas Gandrung saking streaming Kalimantan. Wah nggih. Nggih. Nah, sambung wanci dalu. Nah, dibawani ya, Pak. Oh, iya no. Saweran ora. Ya bawane mesti ning gawane. Ayo sing apal sapa nek ora ya nyuwun ngampil ya. Ngampil nggih, ngampil mawon nggih. Nggih. Heeh. Apa mau nderek asmara dono entuk. Nggih, pangkur mawon nggih, kangenku tanpa upama. Nggih. Sehat. Pareng. Nggih. Kangen gendong Teguh ya saya. Iki wis do ditunggoni mboke dhewe iki. Teguh mboke Fahmi, Nanda ibuke Mbak Iwit lho. Njuk bopong nan. Mangun ya mboke ya nunggoni. Ciripa. Mangun mboke nunggoni. Sopo? Oke lho. Ciripa. Alah Sirita. Ya, kuwi biyen awake dhewe ketemu nang Bendar ngono. Iya, agar kowe dalang mesti kowe kae nonton. Nggih. Ajake demenamu. Oh, senengane kok. Wah, jenenge wong seni iki nyusul Lah, apa-apa. di ana kowe mesti ana kae iki aku lak curiga. Wah, karo Bu Silvi bawang merah bawang putih. Lah iya. Heeh, kayak bombe bawang ini. Kak Odi. Yo. Yo, Mbak. Kangenku. Kangenku tanpa upama. Kok sampe kangen karo Mas Gareng? Nyapa to jane? Arep kangen-kangenan karo Fahmi. Kangen terus nang ngeret ora kaya ngeret kucing ngono kuwi. Lho wong kowe wong ora ngerti. Mangga, nades jan. Mong sirahmu. Seliramu, kok sirahmu. Lah mare jenengan nyedek kula sing ketok. Ora ana wong Romano nyandak sirah iki. Oh, mboten pareng. Undang ngerti sing lanang ra disirah. Mangsamu kaos blok lho. Ya, tak sawang lho kok kene kaya Andin karo Mas Al. Apa, Nduk? Alkohol. Ora to. Kowe padune Meri kowe. Iya, Mbak. Sopo sing ora? Mong sliramu kang dadi apa ta? Mosok kok ardungkuri. Kangen kok. Ya wis kan lo gandengan ben mesra ini gandengan lho. Ya. Kang dadi Ya ampun Iya, badhe Nduk. tindak Iya, Nduk. pundi Bu Pami? Iki lho ngeterne mbahmu sontek. Gandengan. Ora gandengan karo kowe ra patek. Ya aja ngono ta. Banyu tek mati lho bae. Dalange ngati. Mati rasane. Talanging hati. Digandeng sing apik Mbak Fahmi, Mas Gareng arep ben ora gelo atine. Kaki iki timbane engko Meri. Piye, Mas? Tak goleke pasangan sik. Heeh. Ku yo nemen apa nek sinden kok pasangane Tremos. Wis ben mau ya arep mau. Sayang, kamu mau ketemu Bapak? Iya. Mau ketemu
ketemu ini mau ketemu bapaknya katanya. Oh, anak-anak termos kaya. Ya, Mbak. Tukno ya. Remos. Nelano. Awas awas sanggonku Pancen tetembungan sing wis tuwa dadi tuntunan kae ya tenan ngono kuwi. Iya. Bendina dituntune tiba ning kamar mandi. Ora perkara dituntun lakune. Napa to? Tembunge iki iso digugu, iso dienggo patuladan. Oh, dadi panutan nggih. Nanano. mong tansah lelet. Olah kelak angel kaya ngene iki lho, Nduk. Ngopeni. Aku kira kulino roman kok. Aku iki petuk. Sampeyan ngarep nyekel apa? Tak cepakne. Nyekel apa? Lho kuwi ditawani nyekel apa? Lah ya, tak Arep cepakne sing ndi? Aku iki kulinane nyekelke sepeda motor. Ya, lanjut. Ayo, nano. Ayo. Mong tansah lelet. Nani. Ngelingono rikala dina pungkon. Seto jeneng kuwi. Ngapa? Wong ana wong joget tok diguyu lho. Iki joget. Aja karo mengkungkung ngono sing gagah lho. Oh, pancen ilang gapite. Wis ben mekungkung ora apa-apa, gampang sing buntel. Nano. Ora. Nek Lah njahit nek arep dipepes. nek njahit kayak klambi, Lah iya. kaine ngirit maksudnya ngono lho. Cilik. Seliramu nate. Nano. Ngapa to, Mas? Sik maksa tembus wis tak kei tisu lho, waduh. Anu Pak De disumpel kapas, Pak De kapas. Kapas kok kapal. Disumpel kapas. Disumpes kapal. Omong kok tripletat. Untukku kedawan. Ana kuping kok disumpeli kapal iki. Ya ben saudine ben. Ngendika Nanane no. tresno lahir terus sing batin. Ya Mbak diaturke. Sambung wanci dalu. Ya. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujan. Mati. Apa Mas? Aku ora joget. Lah apa ta? Sing ndang ngajake serik karo aku. Lah ngapa kena dikendangi penak ayo ngono? Kendai penak apa diblongke bola-bali ngono lho. Wong kare nglegani wong tuwa joget mumpung kepethuk sinden ayu ngene. Dilegani Mas Pandu. Ah, kok ates wis gawe lega lho. Ya. Menda boyo yen to sida orep
Iki sing diarani godhong kateso gawe lega ngene iki. Joget dikendangi marem ora. Marem. Yo saiki Mas Gareng kiprah bendrong. Dadi kendangi pandu marem joget dikendangi marem. Lah yo kiprahe, monggo terus. Ngapa kok terus kaya ingkung kuwi? Ngapa? Seneng kowe. Seneng. Seneng. Kutawa kowe. Lho seneng lho kancane sehat ora ngono. Sehat apa ora sehat ditele-tele. Piye to? Lho piye wong Wah dikendang iki joget iso pasti seneng lho Mas. iramane seseke kok ngono kok. Pas piye? Lho duitku lho di duit to. Alah oleh ora sing jipok lho. Wah duitku ilang 100 kaya kumpul copet. Ya nesu kok ya. Joget iramane kencenge kok ngono. Matur nuwun Mbak Fami. Ngene ya. Wah, cah telu ki do seneng kowe, seneng ya. Seneng kok ora mbok lamar. Alah. Ya kaya ya. Ayo sik ganti Mbak Suci Ovita Dewi mriki. Wah, aku nyuwun bajing loncat jaipong sing nembang Mbak Suci sing joget Mbak Wiwit sing ngendang anak lanang. Wah, ayu dia. Nek Sing ngendang jaipong ayu dia. ayo dia sapa? Lah aku sing ngendang jaipong. Nggih, heeh. Ayu dia. Bareng nek Mbak Wiwit terus waduh anu Mbak terus kerisan iki cah iki. Heeh. Padahal panggih ibu. Nah. Terjarian terus sabukan komplit ya. Ya ya kaya apa? Ayo dak. Ngene. Eka, kowe kok ya kudu melu joget karo Mbak Wiwit. Ah, Kak. Wis jogetmu ra ketang kaya ingkung ning joget. Ayo. Iya. Aku lego ngapal. Alah kok didelok sik. Wis to. Kok didelok sik. Kak, Nun, si Dora. Apa nih? Jare mudun. Udah aja ngomong. Wes fokusku teralihkan. Terus ngapalke jogetan bajing loncat. Lagi iki lho tenan. Iki sidan iki petingane Mas. Apa? Nembang ora tau bener karo nguyuh.
Oh, ya sehat kok. Nek ora nguyuh malah kencing batu kok ya. Oh, sehat. Ya Pak Suci, diaturke bawane. Ayo, monggo. Manut bawane nderek. Monggo. Apa cahaya simrat ya oleh. Rebab gender gampang. Nah, nggih, monggo. Iya, Pak. Mun gitu Awas badungan siap. Gusti teh ngeraos Lagi iki yang bahasa. Ya, lestarikan ngono kuwi. Angele jamaah. Yo, diaturke Endro Catrik buka saron. Monggo Mbak Wiwit kemarang ngembeksa. Ayo kene. Ya ta, diaturke. Hop.
Terima kasih. Saiki lenting muil kene, ngadeg kene. Iki mau ora joget. Aku Bedelok sik gen wutuh Mbak Wit. Lah saiki jatah iki. tak saksikan, terus tak rekam. Bar kuwi terus tak tindak lanjuti lagi eksekusi. Lah. Soalnya ini pas nggon bagian ukel dodo, iku nek pamane ora maksimal. Iki sesek iki. Iso ning balung owah. Iya. Saiki coba saiki kowe. Saiki wis iso, wis nyandak. Ya, saiki anu coba Mbak Suci. Patingun ta sing joget iki lenting muil Sing iki. bagian ndi? Ya sak karepmu sik tak apali yo ngendi. Apa ukel pinggul? Boleh. Ya. Ayo, ayo. Oh, ukel-ukel figur. Iki. Ayo. Iki mau kembangan opo? Kowe iki joget apa ngumbahi? Kuwi jenenge Kowe muntap. iki ubah-ubah apa piye? Muntap dodol iki netap. Jojo Bang Mawinga-winga. Apa? Nek ekspresine karo gerakane komplit kene iki yo sawake kok mosok kowe tangan tok. Ngapa? Hah? Kok karepmu ya biwit malah. Saya ning lho dodole melu ora ngene kok nyilak. Wis kok awakku isik maksudnya isik urung iso digerakke lho. Ah, Sedo. Bentar gas, bentar gas. Ya sing aku isin aku ngene iki. Taji. Yo. Yo. Wes. Ayo ayo ayo. As. Kowe sik nganggo diuleng-uleng iki. Kuwi wetenge senep kuwi. Wetenge senep. Dipersani karo Pak E lho. Napa Pak? Pak E, napa Pak E? Terusin apa, Pak? Nyuwun sewu Mas Bayu. Nggih, pripun, Pak. Kula sebagai kepala desa mriki Oh, nggih. badhe menyampaikan unek-unek warga desa Tranggil. Menapa, Pak? Nyuwun sewu saderenge pimpinan PG Tranggil saderenge nggih. Kula mewakili warga Tranggil. Unekake wong Tranggil menika selama 3 tahun ini mboten enten gandingi. Mas Bayu ngertos gandingi? Napa niku? Ah, gandingi niku napa nggih? Reseni giling pertama kali. Niku jenenge giling nek wong Tranggil menika. Nggih, niku nyuwun sewu Pak Pimpinan Desa Tranggil. Anu PG Tranggil nggih. Supados selama 3 tahun ini ada corona, ada covid, ini tidak ada gandingi supaya diadakan gandingi lagi. Saya ini hanya menyampaikan dari warga saya Tranggil, kita aja Pak. Saya mohon maaf tak wanek-wanekno Pak iki Pak. Mas Bayu nggih. Nggih. nyuwun Asal untuk kepositifan tidak masalah. Nggih. Menyampaikan unek-unek niku boleh, ora ninggal tata krama itu yang luar biasa. Nggih. Mergo sakniki akeh wong toksik. Toksik iku wong omong waton legane nek panjenengan harus mewakili masyarakat ya niki pun trep nganggo tata krama sing nampa ya kepenak, sing menyampaikan unek-unek ya iso sekeca. Saling membantu, saling napa niku mensupport. Nggih. Nggih, merindukan. Leres. Rakyat Tranggil iki merindukan. Nggih. Nyuwun sewu nek menawi inget Mas Bayu. Nggih. Di waktu wonten Hotel Patra Jasa Nggih. pas napa le wonten Pertamina ngadake syukuran itu di waktu itu Suwargi kali Suwargi zaman SD nggih di waktu di Hotel Patra Jasa Patra Jasa. nggih di waktu itu Dados harapan panjenengan menika wonten menapa Mas? Ada apa tadi? Panjenengan ngersakaken apa dari warga masyarakat? ya itu tadi Namine napa panjenengan? giling anu Giling. apa niku gandingi Gantingi. nah Nggih. supados gantingi. dianake malih Oh. Mekatan. Nggih. nggih niki Mas Gareng niki Nggih. kadose nganu ketake wong Semarang niki kadose Nggih. Mas Gareng, niku wau harapan masyarakat enten gantingi. Ya. mungkin
mungkin niki mboten ngertos, ganti iki napa mboten ngertos. Ya bae. Yen kula riyen teng Tobruk gawene bantingi. Wis beda karep kuwi. Nggih. Matur Nggih, nggih, matur nuwun ya. Niki nyuwun sewu, Nggih. Mbak Wiwit mau pun kula sawer. Nggih. Kersane nyanyi Nyanyi Gerajakan gerejukan nggih. Gerajakan Banyuwangi. Siap, siap Pak, siap. Matur nuwun. Nggih, diaturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nggih, nggih. Terima kasih. Ayo iki diaturke sik Gerajakan Banyuwangi. Ayo Mbak Wiwit mriki, monggo. Kene, Ayo Wit, ayo Wit. monggo. Ya Cak, diaturke Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Buka saka demung. Nggih. Yuk. Aring
Matur nuwun wis diaturke niki gerajakan. Yo, sik Mbak Rizky. Jumeneng sik kene, mau turuk. Iki swara kok geyer iki. Lah ya iki apa ya kok lagune ya jirak-jirak ngene ora ya. Nyuwun podang kuning. Oh, matur. Saking katur tim quality kontrol pabrik gula. Nggih. Cepat, tepat, akurat. Nggih. Saking Bapak Kandar tim quality kontrol PG. Wajibipun satu slop rokok sukun. Amin. Nggih, monggo pun kula tampi, Pak. Matur nuwun. Yo ngiming-imingi pandu. Bawani ya. Nadian wujud mong peksi. Aku njaluk tulung sing bawa kelenteng mungil. Ayo. Ha iki Ayo kelenteng mungil. Ayo Kene. Cara ketoprak Joko Kendil ini wedok. Iki pas kendile. Aku isih ngapalke bajing luncat mau ganggu wae. Engko Rizky ya ketoke pengen ajar kaya Mbak Yuna. Aku wis ngerekam. Ya mau ajar bareng ya. Wis Tak tak rekam kene ya. Tak share videone kok. Oh iya. Kok Dedi barang ben ajar. Ya Pak Eka, nadian wujute. Mangga. Senadyan wujud temong peksi. Neno Agawe talining brangta. ano Halus manis nang Jan. Bocah ya ketipung suarane lek jamak. Cuk tipung kok. Sapa aja nyak kethuk. Aja ngono kuwi. Bocah kaya tamborin. Wong bunder tok wis ora apa-apa. Nil. Iya. Kenano? Iya. Paselenggan kula. Neno. Ah uli to. Neno. Lana. Ya. Goleki si podang pita. Kowe lulus olehmu nembang tak kei rokok sukun siji wae. Sinten? Kowe. Aku mesti dikek rokok. Ora apa-apa, kok bar cinta terus nang isor ndeboke udat madhep penonton kowe. Kaya cok bakal. Wong kok tak ngejak ciripa. Ya. Ya. Iba bunga ing atiku. Manane. Aku sembayangke wong ora budar sini ngisor wit kambil. Ngapa? Udut. Mbak Tarsi ning isor wit kabel udut iki kok. Ngancani aku Oh iya. Nyanding bisa dadi. Naena. Tombo. Ya Mbak diaturke podang kuning kendangane Gonggo Mina ganti jogeti Mas Gareng. Nggih, monggo. Ya Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mitur anggonku goleki nerang rasa. Esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang tak sama mencok ning abang. Kegancangan
Romino saupake. Tak seranan nison tingkat mulut bebas. Omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteran gonku goleki ora krasan lepane yen ati liya kanyayang leyang-leyang tak samar besok ning ngebang jangan tak izin saka kaduman sarwi ojeh dhewe alih bencokan kae tak suwet kok aja ngisi mudang kuning yang gawe pikirku komen slereti nang tak sawang tambah manis ibu punah yen lakon yang dingesirane Atur sembah nuwun wis diaturke Mas Gareng. Ya melu ndonga ya Mas. Dadi harapan masyarakat niku upacara ora mung tutup giling ning buka giling barang. Nggih. Ya ta? Ana sing ngarani nggantingi yen cara Malang kono jenenge royalan. Betul. Tadi ana wiwite, ana akhire. Nggih, heeh. Mula niku ngandhake yen reja papane. Betul. Heeh. Yo, sik aku saiki nyuwun karo Nduk Eka. Ayo salah sing kon rono sapa ora respon. Ora nek wong kon rono kok terus trunyak-trunyuk kaya tikus slurut Salah kesusuan krem ngopo? Ana sing ngersake lagu Ninggal Katresnan. Lah iki lho. Saking Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil. Lho iki katur Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil saking Bapak Winarto Surabaya. Diatur ngomasane kok. Kaya terwelu klurat-klurut. Wis menyampaikan berdoa tak kira wis rampung. Iya. Aku baris kirana melu. Ndonga iki waya-waya kaya butute rezeki ae. Tak kira wis bar kok. Iya. Yo, Ninggal Katresnan diaturke. Monggo. Iya ta. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa Jenglenge ya, ayo. Wes kaya Mbak Wiwit. Nggih. Dilu aku wis apal. Lah iya. Ayo nek tiroke nek. Apa nek sing bagian atas
Mas. Ya, coba, ayo, coba. Aku saya energi neh no. Ya. Terus sinau aku nang omah sinau dhewe-dhewe. Ya. Keculek mripatku. Aku semangat tenan. Ya saiki coba ditiroke men bangga Pak Wit. Oh, enek peneruse arep kaya Truwelu ning. Wah, Iso neruske. Ayo, coba. sing bagian anu kayang ngene. Ya. Ben kecethit karepmu, ayo. Anu, ayo. Ora sawang sesuk rekamanku. Iya ya, udah kok. Ndang kaya ngopo kok. Pelajari neh. Ya. Cakepane piye? Ngembuh. Ayo. Ndak pundi. Nah, niki lho. Ya. Yo. Suwon rino. Moga-moga Gusti jagai. Kurang adoh buane. Lho iki lho. Awas. Lho. Pol. Wangel. Alale. Nyanyi karo Gerani sing sinkron bareng obah kok nyanyine lali. Kok aku ora obah lali kok. Menek karo obah iki aku go ngapal. Saiki. Ya kowe iki yen neroke ora iso ya ora usah diteroke. Iso. Wiwit mau iso bareng kowe iki mau ngene jan kaya jogetan ngetus. Kaya ngetus. Mbak Wiwit jumeneng gen anu sing nyanyi kowe. Kok dicontoni. Ah, coba ta. Ben dadi laku ngemat iki pisan pisan kan go iso pindho. Heeh. Ayo lanjut. Pisan go iso pindho. Iya. Bar iki telu. Terus. Ya Kak. Mana? Ojo. Iya. Ojo lali pawemu. Yo Kak, sampe. Sajroning atiku Bu nalika siramu Ayo joget buka jendela. Sabab karo sapa Kowe iki tak pikiri apa? wis aku diam nyanyi Aku isin aku. Wis nyanyi ora apa joget aku cilumba. Kaya wong karo renang gaya katak barang. Kaya jogetan yang kompleks ngono itu tidak cuma Ora jogetan komplek kuwi asrama. asrama piye to joget iki iso nenggon keindahan terus nenggon kesehatan yo nek joget renang kemudian Wong karo kowe iki aja nganti kalah karo Wiwi. piye to Ayo to. ya. Wo, power. ya power ana balung ceklek kabeh terus piye kok Ayo. Yo, gak usah joget tak nembang lali kabeh aku ya. Saiki anu we jogetmu dhewe. nah Goyang ngerajang kobis. Ya. ini kadang kobes lon Delok iya. Ya. Alah. tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi asik sing anak sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dienguni Garangan
Mas Gareng mesti ora iso Ora iso. Pedot mesti. Ya Ayo, salah. ayo, pedot. Rajang kobes ngandar. Ayo, coba mesti pedot Mas Gareng. Jagongan ra sambung iki kena pedot. Ayo. Ayo coba. Aku sesuk cah iki kon Robson ya. Ayo coba aja. Lah jago pes ayo. Ayo, piye ka? Nano, ayo. Nangis sakjroning atiku. Terus ngene Pak. Terus rada banter lho. Lah ngono ajar setruk. Ajar kok, gak iso. Mong Ajar setruk. gak iso gak apa-apa. Omah. Oh, pamrih iki ben ra kaget ya, Kak. Nek wong ngajar kan bisa enggak apa-apa, enggak bisa ya enggak apa-apa. Yo. Gak iso ora apa-apa. Bungane elek. Dito ana sekolah seni ajar joget, ajar setruk. Wongnya aja seneng ngajar sing indah-indah wae. Sok kadang kudu belajar sakit juga ben awake bisa merasakan keindahan. Sing arep pindah piye wong setruk kok. Ya kan nek setruk kan mari berarti kan Wes ora belajar karo kowe ora paten. Oh, senang dirungokke kaya-kaya ngajar setruk. ya nek wong loro kan bakal mari. Nek Oh, iya. mari kan ora mesti loro to. Oh iya. Wong mari kan Bocah iki tenan sesuk tak Robson kene ya. Lah kok Mas. Cacake kebatut koplak kowe iki. Dek ini aku baronsen Oh ya to. kendaraane ra metu gutih metune oli. Kowe iki jane menungso apa diesel? Oh pendaraan ketune oli. Yo, lanjut Kak. Ayo. Ojo lali Oh. paweling. Uga mau kan Mas. Oh ya Mas. Matur nuwun.